Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Rahayu, rahayu, rahayu. Kita jumpa kembali dengan channel saya, ini Jalanan Palembang. Ini bersama Pak Dejun dalam rangka ulang tahun yang ke-16 paguyuban Jalanan Hidup Pandowo. Selamat menyaksikan. Kamulah busana niro sutra
Goyang Siti jos, buka Siti jos. AE Goyang Siti jos, buka Siti jos. Ayo kencang, rene-rene, bebarengan. Rita Pandowo aku wis kandha cium reke celaka. Aku wis matur mensane omongan mantor. Wis tak kandhani yen fat kemarake lali. Pancet ngoncok merek kakean tadine kanter. Tak gagas penting bisa tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo wareng. Aja munamuni nuturi kaya kiai. Ditoke wae yen lenger wis blosor dhewe. Rakeno tak kandhani yen ngono aku rasuti. Lilano aku bali wong tuaku kuat ngoni. Ojo cekak atimu, wis tak cukup lelakonku. Pancene bener kandamu, mergo mendamu saawakku. Yen wis mari kanca-kanca dipamiti, sekar pati menteng wis ditinggalake. Selamat tinggal koncoku leren nondugal. Dongakno kuat mandapku wis ora kumat. Yen ono aku rasuti.
tak lakoni sabda pandita ratu presliramu dadya sisihanku tegas limus dingirani tresnaku perkati mati asik. Turangga Krita Pandhawa kang wis kadang ketreyasi agawe sangkang para mirsi Kertapati lorong purba alamate kata Palembang ingkang gaya ikut latahe kandang kalaka engus wantara kang dipimpin Bapak Dakim dan Pak Joko ngancani aku tekan pungkase umurku nanging saikine kowe ninggal janjine ibarat banyu mili wis tekan segara coba dadi aku kuat no hatimu mesti kowe sambat ora kuat hati kowe ora